Kalau saya itu tidak perlu hotel, yang penting ada transitnya yang nyaman sudah, dan enek gentengnya penting wis aman kuwi. Ora perlu neng hotel-hotel. Kowe arep dadan apa arep ngeyuk? Ya kan yang penting nyaman, Pak De. Tidak perlu hotel-hotel, nanti dikira orang sombong. Tidak usah mengada-ada kalau memanggil kamu. Nggih, heeh. Ora perlu angel-angel nduk niki Tidak perlu fasilitas mewah, yang Padha penting ngelmune padha nyaman. aku. Pripun, sampeyan Aku pripun? lah ya sakanane to. Oh nggih, anane apa digawa? Sakanane. Karo ngono aku malih. Ora. Pokok kleru piye to? Sakanane iki ya. Oh, negatif thinking. Lah, iya. Iki ngisar kali tenan to, Pak. Tenan. Ning aman yo. Lho, aman. Ora sasake. Aman lho. Ning ngisar ki mau tas difoto lho, Mas. Heeh, nggih. Lah kok prank to, Mas? Iya. Iki nyangga. Oh, mung loro lho, Reng. Ora, aku numpak kotak kene ya, Mas. Dadi mablok numpak perahu. Iya. Aja sembrono. Ora apa-apa, engko lek kenter ya kenter bareng sak rombongan ngono lho kok ya dipikir ngono. Iya yen aku ning dhuwur yen ning Awak dibanget wong iki lho banyune surut. kaya budas to. Tapi iki istimewa bocah iki. Pripun? Ora mung kemasan ning keahliane ya patut dinilai. Ya, ora mung kuantitasé ning kualitasé ya hebat. Ning sakniki sampeyan nang bawa sik Mas Gareng. Bawa sik dandang gula sidowasih. Lah iki ngenekane lho apa? Langgane. Nyepelekne ngenekan. Ya wis ngonoan. Loh, ya wis padha wae no. Oh, ayo saiki gandrung. Perkara umur jangan menjadi masalah. Saiki anu karon sik dianggep niki sak umuran. Saiki wong tuwa mau ya akeh. Iya, ayo. Ayo. Pamintaku. Nah, gandrungan niken. Ayo. Alah, malah kayak wong tipes. Sing gagah perkosa sing. Kaya mantene perkasa kok perkosa. Iki yo kleru meneh. Kaya mantene lanang iki lho sing gagah lho. Endi mantene lanang Mas? Lha kok Mas Riki ning kono kene. Ndi ya. Ijin Pak. Pamintaku. Nimasi doase. Sing digandrung. Ngono kuwi. Lah, mripate ra patek ketok bae. Wong nek digandrung ning kono kok kliwat iki ngopo? Sosoke ning kene kok iso ning kono bareng ki Kuwi ayu. Ya wis karo kuwi ae, karo kuwi ae. Karo kuwi ae. Aku yo ora paten karo wong tuwa. Ojo ket. Ben, wis ben. Wong kok etok niken sik ra trimo iki piye to? Niken kabiye. Oh, kambiye kaya wong India kambiye. Lek gila karo aku ki ora usah ngono kuwi, Pak De. Kambiye barang. Yo sorry. Kuwi wong Jawa Barat tok kandiye. Kabiye yo. Ayo. Atut runtut tansah reruntungan. Nganggo jegok barang apa? Gehe mau jegok. Oh. Ing sarina sawah ngene. Pomong ngene iki wis penak-penak to, Mbah. Terus murmur aduh njuwegur plus terus mare ilang piye. Kok dideni wong tuwa. Aku mancing. Kowe biur kowe apa? Mancing no. Aku ndodok. Aku bagian iup. Iya. Mas Gareng, niki saking Mas Anggun, Mbah Surip, terus Mas Agung Bakar. Niki entuk saweran 300. Alhamdulillah. Iki tak sinten, Mas? Wong rezeki iki tibone ora ana sing Niku dinggo sing nembang langgam Setya Tuhu. Oh, berarti kula nggih matur sembah nuwun Mas Bayu. Ora dinggo sing bawa. Agem sinten mau? Nggo sing nembang, saking Mas niki Mas Agung, Mas. Oh, nggih matur sembah nuwun sanget. sok meneh iki yen nerangke mbok sing seterang sedini mungkin. Piye to? Oh, dienggo Mas, iki sing dienggo sing nembang, sing bawa ora.
Lah ya wis. Lah kok sing udan kok aku. Njaluk tulung mangkeke niken ngono lho. Iya to. Kene kono ki piro to? Ora ana sak meter. Kok Ya njaluk kan engko lek tarai Mas Bayu langsung nyampe ning aku kok tarai Mas Bayu sombong ra gelem anu sampean. Nah, kok dikira nglangkai wong tuwek ya, Nduk. Ayo. Masa wis tua ya cek butuh duit. Kok ya wis ora butuh apa-apa ae kok ya. Iya. Malah sing nom-nom ngene iki sing butuh skincare, butuh wedak, butuh barang kalir. Wis tuwa garek menikmati hidup. Aku ki tuwek-tuwek isih seneng royal kok. Ku ya butuh duit lho kan. Damel napa? Oksigen. Oh. Ya. Ya. Men awake perkasa sehat. Udarane iki enak di. Iya. Wis ora apa-apa oksigen. Dadi aku ki entuk duit tak tuwake oksigen sewanci-wanci panggunge ambruk ning Bayu. Butuh suntik. Suntik, ya. Suntik. Tipes kuwi mau suntik mau. Heeh. Yo. Tekan ndi ki, Pak? Ya, tekan guyung. Datan kinggan sarambut lamun ado caketing ati. Jangan apa ndongakne mantene napa dereng, Pak De? Wis, Kula sing dereng. lah dongakno. Ayo. Muga-muga kagem Mas Riki kalian Mbak Nata De Koko. Kok Nata De Koko? Kok kaya panganan. Mbak Nata. Mbak Nata. Mbak Nata kalian Mas Riki dadi penganten sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng, cepet diberi momongan, semoga berbahagia selalu. Amin. Ki wis apik bener ning jane kleru. Lah kok kleru nih? Aja ndongake mantene, ndongake awakmu dhewe ndang duwe pacar. Ora penting, yang penting iki karir. Ya ta, Mas? Heeh, karier sik. Ijik sekolah ya ben sekolah sik. Ngono. Mikir pacar. Apa? Kowe ngandani apa? Ya ben sekolah sik. Maaf. Kowe karo aku ki padha kawin mudane. Oh padha nome kawin kok ngandani rek kae ngandani. Lah kuwi isih sekolah isih SMA lho, masa ya terus SMA ra tau mlebu sisan. tuwek ngeyel tak suntik tenan. Lah iya. Loh, sing salah ki sapa? Ya. Ada tangkingan. Yes. Yen cedak. Iya. Ana wong tuwa kleru rat kandhani. Yen cedak tansah mulat. Wis rasa diapi-api elek bakale. Sedo sedo. Ya ora ngono. Aja nesu. Aja nesu. Lah apik-apik ra itu. Ya apik. Apik. Mas Gareng sae napa sae? Sae napa sae? Yo, Mas Bayu dibudalke. Jare mau njaluk dilem apik. Yo kuwi mbudalke jenazah kuwi. Ayo. Masa ta? Jenazah iki kok saya apa saya? Lah kudune iki saya kan bahasa Indonesia kan bagus. Ha, Lah masa jenazah harus dibudalne bagus apa bagus? Bagus. bagus. Budalke ngono. Berarti nek wong mati iki jenenge wong apik. Iya, lho. Lah tungangane kok ora dibudalke dilatih kirek. Kok ngono iki. Ayo. Indomie Lan mie goreng. mituno. Indomie lan mituno. Ayo ni Mas barengan tepi wajib sido aseba Wih, nanti aneh ngekone lho. Anu, sukmane kae. Brian, ayo. Weh, sampun. Oksigen entek, Kon. Ya, langgame, Nduk. Aku ben aku mbok siksa ora apa-apa. Waton si
Asih iki sing ngedaki aku. Waduh Dede. Ya. Ya Cahayu. Ya ampun to, Mas aku jongkrak-jongkrane lho, Mas. Oh, ngomong kok senengane ngono kuwi karo bocah kok mboyo sing alus. Sing alus apa piye? Nggih, oh. Oh, lek ra ditunggoni karo sing ayu ngono mbek aku mepet-mepet bareng tunggoni sing ayu. Delokan sampean kok lek nganti mbake iki gelem sampean mung digrogoti tok. Sampean ki wis tuwa, kudune sampean ki sadar diri. Apa ya to? Iyalah. Lek nganti wong wedok sing luwih Enom, gelem karo sing tuwa. Kuwi berarti garek ngenteni dina. Ngerti apa gak? Buktikan. Iya. Iya. Aku kang sedya satu wit nganti saiki Salam hangat mring temanten anyar. Dua kali. Yo.
matur nuwun karo Mas Riki ya. Nggih. Niku jane rak acarake wis rampung wingi bengi. Oh. Ning saking kepengine ditunggoni nduk niken Mas Gareng, lah niku nganti dina iki acarane isih dilanjutke. Oh, begitu. Nggih. Terima kasih buat Mas Riki. Siap. Nggih niki yo wiwit ngaturke nawala sik. Nggih. Niki wonten nawala sing tak tampi. Apa? Menika nyuwun Gerajakan Banyuwangi kalian pepeling. Katur datang Mas Riki dan istri selamat menempuh hidup baru. Saking Mas Rian Anggalih, Biro Swasta CV Rian Tur Ngawi. Nggih. Maka diaturke sik niki bawa dandang gula pepeling. Nduk niken gen dikancani karo Mbak Suci, karo Mbak Dita, karo Nduk Eka Prihatiningsih. Monggo ayo Mataram, monggo. Terus. Ngetan paling ular Iki dong apa iki? Dong apa derene iki? ora apa-apa Mbak Eka. Dalam Yong. Ya iki jatahmu 50. Ya iki kene. Terima kasih. Ayo Mbak anu niken. Iki itu jatah ini 50 ini. Nah, ayo. Terima kasih. Suci. Kene bagian-bagian. Ayo. Dita. Ayo kene. Oke. Mas Gareng. Apa? Ayo. Layangnya diwaca nih, diwaca. Ora ngongkon sindianmu ngekei duit tok. Ben adil kabeh iki nek gaweane dhewe kok. Iya. Ya kan ya. Seharusnya tuh bersyukur loh Pak De sama ora dicekeli duit dicekeli layang. Cekeli layang tak gadekke kok. Nanti urupe iki. Walik kok golek urupe ya. Ngene iki lho akibate wong pipis iki. Hubungane apa wong waca karo Lah sampe tok ngempet. Ya. Oke. Apa kok oke? Jare kon maca. Wis tak maca ki lho. Dadi wacane nggih Unine ku mah piye? Unine. Tutuke apa ora? Ayo. Rasa. Nyuwun lagu Gerajakan Banyuwangi kalian pepeling. Nggih. Katur dumateng Mas Riki dan istri selamat menempuh jalan baru. Hidup Hidup. baru. Lah kene kowe ya iso macanya. Wong apa ora kabeh ora nek sing bener to ucape. Ora bener maca tok ora entuk duit tok. Ketoke sampean ki lagi PMS Pak De. Apa? Apa? PMS. Apa kuwi? Biasanya wong wedok ki lek lagi PMS ki hawane nesu-nesu wae. Oh, aku lagi yo. Alah. PMS ki opo rambut? Metu kuping kaya. Saking Mas Rian Heeh. apa ki? Anggalih Nggih. Biro Wisata CV Rian Tur Ngawi. Siap, matur nuwun. Nggih. Wah. Wis tak waca ndi? Lah ya wis kok. Lah 50. Lah wong wis didum kabeh sah kok. Sudah rata kok. Wis didum rata kabeh kok. Sidenya itu loh Iki apa wetone Bayu ya karo wedokan lomo iki. Karo aku blas. Aku trimo Mas Riki sing Terima Mas iki ya terima kae manut aku kae kok. Oh iya toh. Ora bolongku toh. Ayo dibawani sik, monggo dibawani. Ayo bawane wiwit saka Mbak Eka Prihatiningsih. Nduk Eka, Dalam Biong, piye kabarmu? pangestunipun baik-baik saja. Panjenengan pripun? Sehat. Ya lho golek ini kan iki lho. Oh, Mbak Niken. Iya, Dek. Oh, gede aku kok. Kok iso Dhuwur gede? aku kok. Mang jelasnya to Biong. Coba jejera. Kula kalih Niken jejer. Dhuwur aku kok. Iya. Kowe arep Sik to Ken, nek menurutmu ngono kok iso kowe nyeluk aku Dek, aku iki kelas piro? TK aja. Ngawur. Aku lagi daftar PAUD sesuk. Lah kok wis kates omongane. Kok bangetan lah yo mulane cerdas. Kowe jejer Eka ngene kaya nggo termos. Nah, aku karo Niken kaya nggo tremos. Lah nek Niken jejer jenengan, ayo Ken Coba Ken. jejera kan. Lah dalah wis. Niken. Nah, Kaya
arep nyuntekke mbae. Ya bener aja nih. Ki sesuk arep tak terke suntik Ben sehat, Pak De. Check Nggih. up itu penting. Ora ngopo. Wong apa-apa ora beneran. Ora iso. Kabeh kok elek rumah sakit. Aku wis gawe nesu dalane, gawe nesu sindene. Aku digawe nesu karo sinomane iki. Lah ngapa? Pancene aku nyambut gawe suguhane metu. Sampeyan aja gelo. Apa? Engko Mas Riki sak keluarga wis nyiapke kanggo jenengan dhewe khusus. Matur nuwun Mas Riki. Nah, sampeyan ngadeg darane metu sampeyan ora bakale kok disiapke khusus nggo Mas Gareng. Matur nuwun, matur nuwun. Sop, sego soto, pecel, jeruk, teh dadekke sak kresek. Buah. Yo, diaturke bawane sik. Heeh. Yo saka Mbak Dita, Yo. Yo. Wis didelok sing cewek sing ning isor terus iki ngopo to Mas Gareng iki? Ha witekno sing ning omah ya wis ora kaya ngono. Ya diklentek. Ayo. Diklantheki gambar tempel. Wayahe Mbah Uti ki tarik benang ya, ditarik ngene, distraples. Kae malah tak kawat kok. Kok sih to tarik benang kok distrapler ayo distrapler. Sing ki to ben kersane mboten kisu to. Oh, tak laporke Mbak Putri. Kok genepeng 5 kok lek anu udele malah ning kene. Ya, Dit. Sakek prawinasis nyeling nganak wong urip ning donya. Doro Gatut Kaca nonton wayang. Di Gatut Kaca. Kae mabur dhuwure. Nggih. Hati-hati lho Pak, ora jiblok nggih. Ampun nggih. Pacane kaya wong mancing lele ngono lho. Ayo. Anu. Bebesan mampir ngombe. Ngrungokke Dita Bawa karo ndelok Mas Gareng karo ngematke bakso. Wah, enake ora jamak. Mangkoke jan persis kaya klambiku. Lah iya. Warnane. Heeh. Lah iki mangan bakso kaya mangan kowe iki. Ayo, ganti Pak Suci. Bakso. Saat kelima waktu Pentole cilik-cilik medhit era majan. Mangkoke cilik pisan. Pentole cilik-cilik pisan. Le, kuwi kembangan mangkok kok diurek-urek. kudu tansah dipun lampahi. Alhamdulillah. Bapake pelit, anake lomo. Matur nuwun ya, Nduk, aja tiru bapakmu. Ya, Wis tenan muni ngono. lah biceno. Oke. Sing ngekei anakmu. Oke, Ken, aku mau ngamanah. Saka Mas Riki, 1 juta buat dirimu. Iki saestu ta, Mas? Asli aku ora ngapusi. Iki? Heeh, tenan. Wis to, asli niki lho. Nek ora percaya estu. Kula. Heeh, Mas Rizky. Soalnya Lagu napa Mas Riki? Mas Riki. Oh, terserah, pokoknya manut. Mas Riki. Kula niki. Nggih, heeh. Soale kowe kulino ngelem aku apikan nek sing ngelem cetil ora sah tak kei. Ya. Heeh. Tak balik ke anakmu. Tak balik. Ngene to. Bapakmu apian ya. Gowo ya, bapakmu apian. Ditampani. Endi? Endi? Apane? Saka Mas Riki. Ya, iki jatah iki asli lho. Muga-muga swarga donya papanmu. Apa ini kok nyelekit dongane? Ya. Ya. Mas Riki iki ngerti karo aku. Kok mulai kok kene ana dana kenakalan. Iya. Gandeng wis ditampa sawerane to Mbak-yuyuku. Ayo sik. Dadi bawane Jadi tutuke Mas Gareng. Yo.
bawane tutuke Mas Gareng. Setuju nggih? Setuju. Lanjut. Sing nembang nggih Pak Gareng. Ora samene mungsuhi aku. Iki jane panggung wayang kulit apa sarang penyamut? Iki kanca-kanca ora sana bui Pak Gareng gen karaoke. Iya. Ayo. Ayo. Iya ya. Lek minjuk-minjuk kaya brutu. Pak Gareng. Wes entuk 100.000 ping 10. Pak De, kowe kan kadang ya wis tuwa lali tak gawake wae sik. Kowe iki nyinden yen bengi yen awan nak nyopet. Ora kenek. Yo, tutuke Mas Gareng. Ayo, ayo. Bawane tutuke. Ya tetep tak lakoni. Ya iya, kudu. Mangan bakso. Ayo. Widodo. Aja gelem ditinting wong. Ora krungu mangan bakso. Ora krungu. Jare yoga-yoga gen mangan bakso. Nek kene iki kowe kok nabok gamelan. Ana wong arep nembang kok tinggal mangan bakso, muga-muga keloloten. Lah jare mong kan mangan bakso kabeh, tak nyanyi ngono. Aja mam nek diganggu nek keselak. Doh, ting-tingan kok tak pundhutke permen. Nah. Ya. Salat kang limang wektu. Oh, sing gedhe pancen TLK. Apa? Teleh. Lah ngapa ta? Nintinge dhuwure ra ono kok. Kudu tansah. Iya. Dipun lampahi. Ya, iku cagak agama pakartikan ngedoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya ngapa ta? Dene napase wis entek ra didegeke. Kowe enak dok. Kene iki sing ngeden ora tekan kanggone. Yo buka celuk sik, yo buka celuk sakoni ken. Maka. Ya. Wis wajine tansah dilengke. Wis wajine padha dikdake. Aten wis sumandang wayahe sembayang. Natapi wajib gawe Irama seger. Monggo. Monggo, kur sedaya. Yo.
Nah